wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan wong ayu. Tagane meneh. Wes pokoke ora hitungan wayahe apa buka digeret nek ketanen mulono. Kuwatir sesuk ora ngajari. Kuwatir. Ayo kuwatir. Padahal ya ora mudik tok tanggane tapi katanya anu ya kesane tersendiri ya nek nyari nek pas momen lebaran ya. Iki ceritane kowe ditukokno apa nukokno? Itu best ya, Bu. Wah, itu Basno. Best ya suami. Nah, Basno iki jenenge sapa? Dayanti. Nah, iki jenenge Sino Yanti. Omahmu ndi? Bulu manis ler. Lu manis tanggane Ciro ah. Piye? Kanca-kanca sing buta iki ndek rene satset. Iki lho ora hitungan wis buka pokoke bener rene kon sesuk emoh. Jadi iki mau dolane ning gone bolek, milahe ning ketanen. Angel pokoke. Sino rute tuku mobil saka kene iki saka ndi? Dari tetangga, Bu, terutama terus niki stalking di TikTok kok metune kok Banulu semua. Salah. Mau cari yang lain kok kan. Iya, Alhamdulillah. Berarti drone wis pina. Kon. Nek bojomu teko kon. Dari Taiwan. Nah, ini bolo TKI, ayo kanca-kanca TKI sing nyenengno bojone ndek satset. Kaya Sino Yanti disenengno bojone mulai tukune brio putih skincarean. Oh, piye? Mantap iki ora badan ra kodanan ra kepanasan ya, Nak ya. Aman, dadi iso jalan terus. Ora ono, Pak, kose, Pak, ngenteni ora ono pokoke mlaku terus. Sino tekan kira seneng ora? Senang banget, Bu. Ora usah mulai. Ini mantap, Bu, diri buka re. Lah salah kok kaya ngono. Iki ngerti Mbak Nunung kasih urung adus. Ora gorone apa? Lah ayo Mbak pokoke saiki sesuk gono emoh. Wis ora apa-apa, sing penting pembeline puas ya Nak ya. Nek mobilnya Mbak Nunung piye? Apa? Mobil-mobilnya Mbak Nunung saya mbok deleki, heeh, tauke piye? Tahunnya nom-nom teng iki mboten tahun tuwa. Kaya sing tuku. Semua. Yes, tapi Lah, kok iso milih Honda Brio piye? Nak? suka kalau ke cewek. Anak cewek, matane sipit, Katanya pokoknya seno. Iya. Nah, iki sing digoleki. kesukaan. Nah, ini lagi tren putih skincarean. Terus pokoknya kocok-kocok sing buka iso rene. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Nek Sino Yanti aja takoki cash pras TKI kok padoni. Kayak sekitar dari rene. Nah, nek pelayanane Mbak Nunung piye? Saya banget. Wonge piye? Boleh sama kita. Biasa terbuka sama pelanggan. Penak. Iya, penak. Oh, penak. Soalnya kok ora bodoh dodolan. Silaturahmi. Iya, kalau THR. Wah, mantap Garut THR Mbak Nunung. Pokoknya kocok-kocok sing butuh langsung wae nek desa Ketanen iki pas depan balai desa. Pinggir jalan raya ramene pol. Nek sing nek jero iki nek desa Bolak, sebelah Pondalinan. Ya iki anake wis rewel, ya wis sik ya kok disambung meneh. Matur suwun. Nah, ini Sino Yanti sama Mas Manto mau pulang, kita doakan selamat sampai tujuan. Cari berkah ya, Nok. Lancar. Hujan barang jengae, sing penting awake sehat. Gitu aku njaluk padungan di sini. Semoga niki showroom Pahala Jaya semakin jaya. Sukses banyak pelanggannya. Mantap, amin. Muga-muga dijaga kabeh ya, Nok. Amin. Selamat kok nek anak kabeh ya. Siap. Ada Mas Manto. Nggih. Nuwun nggih. Muga-muga tambah jaya, tambah sukses. Amin, amin. Nggih, pun. Jalani dolan-dolan ya, Kak. Nggih. Mas, salaman saya. Oh, lali nek wis nang mobil. Salon-salon lah ya. Ya ada salon-salon nek salon. Ku susune dilebokno. Oh, bojone nyenengno bojone tapi sing numpai sing lanang. Urung iso ya wis iki urung iso. Bojone dadi numpak motor sing lanang karo anake nggo mobil. TKI Taiwan, ayo kanca-kanca TKI sedang dorene. Ndi mau bocil urung kesotek. Sino. Banget. Iya seneng ora? Seneng banget. Ya, 'Aduh. 100-100 ya, Nang ya. Nggih. Dalane rame. Nggih. Dalane rame. Nggih.
matur suwun sangat. Ya. Terjual brioke manual 2019 mabur tanggane neh celuwak bulu manis. Matur suwun sangat. Muga-muga berkah. Arep buka payu meneh tanggane. Nek sing seneng nek nggone Bandung ki ndang sacet selak payu. Putih skincarean. Oh, bablas tanggane neh. Matur suwun ya Allah Gusti, muga-muga berkah. Ki stoke Bandung jaki. Ayo monggo dilarisi. Bose. Ki sing lagi ketanya teko ya. Saya kepengen ayo monggo ya. Ini ada Jazz RS Matic 2016 platnya K. Pajak baru, super istimewa, warnanya putih skincarean. Pokoknya pantengin terus, tonton anyur-anyur pokoknya gue dulu bawa plastik K ya. Ayo. Pokoknya berkah Ramadan ya Allah Gusti, dalamnya ramenya full. Oh, depan Balai Desa Ketangan.